Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jalla wa ala wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wal mujtaba wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil. Fal mukarramun, para alimil ulama, para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, para masyayikh, para asatid wal asatidah, bil khusus guru kita bersama, orang tua kita bersama di kampung lingkungan Kejayan, Abah Haji Hanan, Abah Haji Hanafi, Abah Haji Rafi'i. Beliau-beliau adalah orang tua kita di tempat yang kita duduki malam hari ini. Hakikatnya ibu bapak beliau tak nampak secara zahir fil jasad, tapi insya Allah secara ruhaniyah beliau ada di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan guru kita bersama, para masyayikh senantiasa diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ditempatkan di tempat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Tafadhol Kiai Haji Samsuri Firdaus, selamat, mudah-mudahan perjalanan diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus boten, lanjut boten, wong lanjut jematane ning Samsuri. Wong ngomong terus jematane melototi meran ya. Menawi wong tua kula sing sampun kerihinan mantuk ning rahmatullah, serta pecil-pecile anak keturunan daripada orang tua kita, beliau-beliau para kiai yang alhamdulillah melanjutkan perjuangan orang tua kita di kampung Kejayan ini, yang tidak bisa saya sebut satu persatu. Mudah-mudahan para keturunan-keturunan daripada orang tua kami senantiasa selalu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sahibil fadilah, guru kita bersama Kakanda Kiai Haji Ma'ruf Fatoni, beliau guru pribadi dan sahabat karib. Mudah-mudahan beliau senantiasa selalu diberikan kesehatan dan barakah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita muliakan sama-sama yang alhamdulillah baru kita dengarkan bersama lantunan ayat-ayat Allah. Yang pertama dilantunkan oleh Ustazah Hajah Mujayana. Yang kedua Al Ustadz Samsuri Firdaus. Mudah-mudahan lantunan ayat-ayat Allah yang kita dengarkan malam hari ini membuahkan hasil Allah memberikan rahmat kepada kita semuanya sampai ila yaumil qiyamah. Aparatur pemerintah, Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa, Bapak Ketua RW, Ketua RT, tokoh pemuda, dan juga panitia penyelenggara peringatan Milad Dalailul Khairat sekaligus menyambut 1 Rajab. Mudah-mudahan para panitia yang bekerja keras mengumpulkan yang namanya masyarakat di Masjid Agung Kejayan, mudah-mudahan pengorbanan jeripayah yang sudah dikeluarkan senantiasa dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala yang pahalanya berlipat ganda. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Bapak, Ibu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kehadirat Allah, alhamdulillah. Malam yang mulia ini, malam yang istimewa di hadapan Allah, karena kita dipertemukan oleh Allah di tanggal 1 Rajab. Sababiyah karena memang Allah memberikan nikmat kepada kita, nikmat sehat, nikmat umur. Dan yang paling terpenting malam hari ini ibu bapak, nikmatul hidayah. Karena sababnya hidayah kita bisa menghadiri pengajian malam hari ini. Karena sababnya hidayah ibu bapak kita kumpul di tempat yang mulia ini. Bukan karena sehatnya, bukan karena kita masih ada umur, tapi sababnya nikmat yang paling berharga adalah nikmatul hidayah, nikmat penuntun petunjuk dari Allah, yakni hidayah. Banyak orang yang sehat tapi tidak diberikan hidayah oleh Allah, tak nampak hadir di dalam rangka acara pengajian. Tanpa adanya hidayah, sekalipun sehat, tak akan ada semangat untuk menghadiri pengajian. Karena yang menuntun kita ibu bapak nikmat hidayah. Sehat berguna kalau ada hidayah. Umur ada hidayah, insya Allah akan berguna. Bahkan kekayaan yang dimiliki oleh kita titipan dari Allah, tanpa hidayah tak ada guna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Betul napa boten? Napa sing betul? Hidayah siapa? Karena hidayah ini milik Allah ibu bapak. Contoh kecil ibu, derbe rayat lakine pelit. Pada saat kita berdoa kepada Allah, ujung-ujungnya nyebut hidayah. Ya Allah ya Rabb, menawa laki kita kin bakale dienen hidayah endaloman. Yang kedua ibu bapak, contoh kecil misal kita punya anak susah ngaji, menjalankan perintah Allah sulit, tetap ujung-ujungnya ibu bapak nangis di hadapan Allah. Mudah-mudahan anak kita diberikan, Maka hidayah ini penting, Ibu Bapak. Karena urusan hidayah urusan Allah. Urusan hidayah urusan Allah, bukan urusan kiai. Bukan urusan ustadz, bukan urusan manusia. Karena kata Allah, yahdi mayyasha, Allah yang berkehendak masalah hidayah yang diberikan kepada manusia. Maka syukur kita kepada Allah. Contoh kecil, Ibu Bapak, sekarang ini nampak cuman mengandalkan sehat. Kalau sehatnya tidak diberikan hidayah, ngelompok uang sehat tapi relok ngaji. Diajak ngaji gati, diajak sumbangan komo pisan. Anu wonge kun lah ya mbok ning endi mbok. Padahal sehat tak ada arti di hadapan Allah tanpa hidayah. Ibu bapak mengenal Allah, hidayah yang menuntun kita mengenal Allah. Kita bisa mengucapkan kalimat takbir kepada Allah, hidayah yang menuntun kita. Buat apa sehat, umure dawa, tapi tanpa hidayah dari Allah, tak ada guna di hadapan Allah. Betul napa boten? Makane syukur ning Gusti Allah, ibu bapane royong polong kumpul menyambut milad Dalailul Khairat Lansia Rajab, menawi hidayane makin ditambah-tambah ning Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Jaga nikmat hidayah, karena suatu saat hidayah ini akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang tahu. Banyak di kalangan manusia yang sudah dicontohkan oleh Allah, awalnya diberikan hidayah oleh Allah. Qarun, kenal Qarun? Qarun kenal? Sami. Qarun awalnya diberikan hidayah oleh Allah, mengenal Allah. Ketika dititipi harta oleh Allah, dia dibutakan oleh hartanya, hidayah hilang, dicabut, tertelan dengan harta yang dimiliki oleh Qarun. Maka ibu bapak jaga hidayah, jangan sampai hilang. Malam hari ini tanpa hidayah dari Allah, ibu bapak moal bakal bangkit hadir, senajan parek, senajan uning, senajan wenten surate, tapi lamun tah boten wenten hidayah moal teke, moal teke, gati sikil kin uapot. Wong saiki begah dodok wis kaya ayam ngendog bae, asak usek asak usek, sing umama melakune ting ting, barang hadir pengajian maning buring lonjor kabeh. Nggih boten? Bahasane jeje minggir bocah, minggir meraneka, minggir meraneka, arep apa teh? Arep ngelonjoraken sikil ki. Lah dudu enom dudu tua bae, ibu, sing enom pada bae, sing tua komo pisan. Nggih ta boten? Makane lamun tah kula diisungi hidayah ning Allah moal bakal aja maning niki. Ya Allah ya Rabbi, subhanallah, iki pantes wong Kejayan lah kesing manjing ning neraka kin. Kudune wong Kejayan kabeh manjing ning surga. Lah ya mbok kapane mau weruh. Lah wong surga ini dudu derbe kula aja. Kita kata, maka syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan nikmat hidayah kita masih bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga Allah tetap limpah curahkan atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin sekalian yang dimuliakan Allah, kalau berbicara milad berarti lamun dibahasakaken kula niki ulang tahun sing kepinten gin milad Dalailul Khairat. Sampun lambat saking sampun semenjak yai-yai kula sing wenten ning riki niki sing nerisaken anak putune. Alhamdulillah. Ini yang dimaksud oleh Rasul dalam sebuah kalimat riwayat. Karena kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah suatu ketika bertemu dengan sahabat. Sahabat bertanya kepada Rasul, "Ya Rasul, ayyul a'malu afdalu indallah?" Adakah amalan yang paling utama, yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Amalan yang berarti, amalan yang dicintai, amalan yang paling disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pengen napa boten? Pengen napa boten? Pengen napa boten? Amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang melaksanakan sholat, apakah dicintai oleh Allah? Mbok iya, mbok ora, ora weruh. Terus Rasulullah kenapa ditanya oleh sahabat? Saking pengen ibu bapak, Rasul memberitahu kepada sahabat amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah bertanya kepada sahabat, "Hei sahabat, kenapa engkau bertanya tentang amalan yang dicintai oleh Allah?" "Agar kami melaksanakan amalan itu semangat, ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam." Maka Rasul menjawab, yang pertama, amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, as-salatu fi waqtiha. Salat ning awal waktu. Yang kedua, birru walidai. Yang ketiga, jihadu fi sabilillah. Tiga amalan yang Allah berikan melalui lisan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amalan yang dicintai oleh Allah tiga. Pertama, salat ning awal waktu, gawe bagus ning wong tua, kalih jihad fi sabilillah. Siap napa boten? Siap napa boten? Hakikatnya adalah peringatan milad Dalailul Khairat yang dibaca adalah sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking cintanya kita kepada Rasul, kitab semono tebele diwaca kabeh semenjak dinten Senin sampai dinten Sabtu sampai dinten Ahad wenten malih. Bu ya Allah ya Rabbi, karamah daripada Dalailul Khairat. Insyaallah barang siapa yang mendawamkan kalimat salawat di dalam kitab Dalailul Khairat, insyaallah dijamin hidupnya akan bahagia dunia dan akhirat. Aja maning sing semangat ngewaca mah ora gelem. Engko dingin gak, Kang? Ora akur bae. Ngewaca mah boten bangkit, arep hadir gak bingung sing wacane sing endi dingin. Mulai ini wong waca Dalail mah teger aja, agak gancang, tapi lamun dipirengaken lafat dawe cendeke boten ketinggalan. Kenapa? Karena memang sholawat kepada Nabi. Maka ada orang yang memang roten mah boten milet ngewaca Dalail mah, boten bangkit ngewacane, tapi ngedukung ning wenten kegiatan Dalailul Khairat, sama halnya dia membaca dengan Dalailul Khairat. Sing amin wong 10. Wis ketinggalan, wis kegawa angin, wis orang ngalem, orang ngalem, orang ngalem, wis nyekali dengkul ben kono. Ya Allah ya Rabbi, subhanallah. Boleh kata kita nggak bisa baca Dalail, tapi ketika ada peringatan milad seperti ini kita dukung, insya Allah sama pahalanya dengan orang yang sering membaca kitab Dalailul Khairat. Amin. Embekan mau memikir iku sing dinei karo panitia kan gancang di dahar, udah dicekeli bae mengkonon kuwen. Iki mas yang mau dicekeli bae ku lagi dicekeli ku abdi gawe ning pundi, Bu? Kayane mah pesenane lakine kuwen ya. Wong lakine mah ora hadir ja, ibune mah hadir merana ning Masjid Agung, merana aja. Anake gawe kabeh. Teger ja, Ibu, ya Allah ya Rabbi, lamun ning Cilegon nirike mah kerudunge alit-alit, ning Cilegon mah kerudunge gede. Sing ujung sampai esor kun ketutup kabeh. Nggih ta? Iku kangge napa? Nyelumpetaken kue iku. Guna nganjingaken ning kene kodong syar'i ka sing guwedhe kan. Lah iya, barang lunga manjek kuru, barang balik jelemu. Teh apa kone teh aja kue. Lah jare selumpetaken udah kedeleng panitia. Lah guna siapa aja kune? Guna pesenan laki. Anu uangnya lagi dodok. Kak, uang ini pojok kan. Iya Allah ya Rabbi, subhanallah. Karena memang ini yang terbukti. Maka amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita galangkan amal yang dicintai oleh Allah. Buat apa kita beramal? Tapi memang kalau tidak dicintai oleh Allah, tak ada guna amal kita. Hidup cuma sekali di dunia ini. Gelati apa? Gelati amal. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia niki tempat tanduran akhirat. Lamun boten nandur kulane, arep kapan paneni? Dinayor aman Kejayan mah. Panen sawi tetanggane kebagian sawi ini. Nggih boten? Utune Kejayan kun akeh tahu karo sawi ta. Lah menawa digawani bae Kang Haji Ma'ruf. We dudu ane ngomong ning buri mangaladeni wong wani je. Lah nggih, lamun kulane boten drebe sawah. Tetangga drebe sawah, nandure sawi kebagian boten? Tapi lamun mungkin ning benjang yaumil kiamah, ning alam kubur boten bakal, senajan ibune CS besti. Lah wong iya, zaman saiki mah zaman apa, mbok? Bengen mah soulmate CS ganti soulmate besti. Makane wong Cilegon ibu-ibune lamun berangkat pengajian, ya Allah, ur gancang berangkat merane, jere bapane nonggoni besti. Besti siapa kune kuwen? Jalak ke warga kita ke larane besti di kakang mejebelon. Kok tetangga sebelah kok iku arane besti? Hei, iku mah dudu besti, dudu Markona kun. Ai jadi wis ganti aran Markona iku besti. Pu nambah di babak belur kun lakine kun. Iku model wadon ning Cilegon iku, Pak. Ning Kejayan mboten ya? Ai wenten wong wadon mongko ning Kejayan. Wenten. Pundi uangnya coba? Arep tak gawe ning Cilegon sira. Bu, Bu, Bu. Ibu pengajian niku kangge napa? Lamun didik kangge ngemulyakaken laki. Nggih ta, Bu? Wis arep pelit ta, arep tukang marah ta, wis diingoni bae lakiku. Insya aja maning laki kun ora megawe. Wis hendahaken bae. Subuh dinen mangan memolo, dohor dinen dahar, sore terus bae. Terus bae ibu, mengko lamun seminggu ko gelati sewet dawe. Tutupi lamun lagi turu yasinan nih kono. Enda sadar kon gelati rizki ning Gusti Allah. Nggih boten, Bu? Ibu hadir pengajian kangge ngemulyakaken kiai, kangge ngemulyakaken ustad. Kai wong iya kiai mah Kang Haji Ma'ruf pengajian di bebasani. Lah barang laki dewek jewerilok kuwen kudung abang gini ya. Ai seragam iya. Alhamdulillah besti. Wih ya Allah ya Rabbi. Boten nyang ke Sereng Samsuri Firdaus maning seragam maning ya. Sereng ibu-ibu Kejayan separone kian, ya Allah ya Rabbi subhanallah. Hidup besti. Ting bating. Ora jelas. Ibu. Terus boten. Terus boten. Mungkin kerehin. Ayo taken kerehen ning ibu-ibu. Bu, Bu, biasanya ning Kejayan ke lamun acara mengketen niki sampai jam pinten? Wau mireng jere Kang Haji Ma'ruf ji, wis pokoknya mas sampai subuh tarhim balik sih. Wau sampun mengkoten. Wis hari Kang Haji Ma'ruf masih bodoh. Ibu-ibu pikirihin. Bu, sampai jam pinten biasanya, Bu? Jam 3. Beneran? Alhamdulillah. Bapak-bapakne sampai jam pinten, Pak? Di wong Kejayan ora kompak. Sampai jam pinten sepakat si pengpuniku lo ngomong? Sing sepakat sampai jam pinten? Sampai jam pinten? Oke. Wis embekan kian nemu kampung mateni kiai. Atuh dheweke mah enak. Ngelonjor baik terus. Kayak kulane obrok bae. Ya Allah ya Rabbi, kan wenten kali sambil nengeni abah kula, Abah Barmawi ya, menawi cepet tekane. Lah iya, menawi lancar di perjalanannya bisa baik Kang Haji Ma'ruf tenang baik anu ji wis berangkat ke Abah Barmawi ini bisa bae ngalem-ngalem. Iku barang pesen ya sampai setekane Abah Barmawi ji. Lah barang tekane sampai jam 1 kok kitane kon ngapakaken ngomongnya apa? Boten napa-napa. Nggih ta terus. Wis lah ora apa-apa. Untuk masalah tambahe. Ai ya Allah ya Rabbi. Aja ilok mengkoten ya, Pak. Nggih ta. Weh, tenang bae ana bos kan Kang Jenihun kun. Terus boten. Ikhlas boten linggih? Benar. Kula linggih niki dudu aleman. Linggih niki dudu kadingalem. Aja ngomong ning buri ibu, wong masih enom jakiane dodok jer. Anu wong iku tak cekel pisan los ya. Wong ngomong jewanine ning buri. Ai kulane jelamun boten dodok makan Samsuri Firdaus dodok. Mujayana pada dodok masih kita ngadeg arep ngeladeni ta. Wong dheweke mah 30 anu doang, setengah jam doang, 10 menit lah kula. Ayo ngeladeni. Sapane ditokoni kursi. Kita katanya maksudnya niki wenten ning ayat Al-Qur'anul Karim. Ilokan lamun bapak-bapak kang khotbah wenten ayat Allah. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Jere Allah, setuhune Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada manusia harus berbuat adil dan berbuat baik. Gimana? Hikmatullah sipang puniki ning masyarakat Kejayan ayun berbuat adil. Puti adile sing hadir dodok, sing ngomong adil batan kan jero kuwen wis ora ngomong bae dipangan kue kuwi cekeli bae. Sing hadir ngenom, sing ngomong dereng wasal bae, dereng ngenom mungkin kerehen lah mal ngenom risi. Bener lamun ngenom risi, soalnya perjalanan iku ibarat lamun mobil ketika diisi bensin lanjut buatan perjalanan nih lah makan ora tak inom bukan lanjut. Ayo masih bodoh sing ngomong kule sing nyekel lemek kule masalah buat lo. Nah, arane ge besti. Kita kata ibu bapak hadirin sekalian yang dimuliakan Allah, amalan yang dicintai oleh Allah di awal Rajab, dan kita pun dibacakan dalailul khairat, sholawat Nabi, insya Allah kita dimudahkan menggapai amal yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan mudahnya kita akan melakukan amal yang dicintai oleh Allah. Apa amalan tersebut? As-salatu fi waqtiha. Salat ning awal waktu, Pak. Salat ning awal waktu, Ibu. Insya Allah. Karena ada sebuah kalimat, awwalu ma yuhasabu fil abdi yaumal qiyamati as-salah. Awal yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amalan. Senajan sedekahe akeh, senajan kebagusane akeh, tapi lamun salat boten dijaga, maaf punten Ibu Bapak, tak ada guna di hadapan Allah salat kita. Betul betul? Wong jere Allah, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Aduh. Wong Kejayan kin ora demen nyebut Allah kayane. Masih urip bae walot aja mana ku sekaratil maut mana. Bu, Pak, Bu, maler urip kan? Lah iya, mampung maler urip wis sekaratil maut magati kon ngomong nyebut Allah, kon dituntun begagati ngeruwel ilati. Nggih ta koten? Sinten-sinten sing mirengaken kalimatun thayyibah, kalimatullah, ayat-ayat Allah, dan kita pun membaca yang namanya Allah, bahkan takbir wauku, aduh, Haji Saifuddin kan hebat mau kan mau takbir. Gitu kata je mau kan makori kan Allahu Akbar kan, Allah wayak kita je mentang-mentang untuk internasional ya sentimen pading semono rada keker-keker kan di gatul-gatulakan wis ora apa-apa iku jeban Allah ora enak Allah. Huh, kepaksa. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Lah yes, lumayan be. Kepaksa be kok. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Apa? Salat yang digunakan salah satu kewajiban dari Allah untuk hambanya. Buat apa salat? Ternyata salah satu fungsi daripada sholat tanha anil fahsya'i wal munkar, mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Maka sholat menjadi pacuan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane awal waktu ke wenten ke riwayat tak ceritakaken bege. Napik macem-macem ning awal sholat atanapi awal waktu sholat ya Bu ya, ya Bu. Renungan ning awal Rojab CP Allah, syari'u ilal maghfirah aisabiku ilal a'malillati tujibul maghfirah. Artinya di awal Rajab hayo kita niatkan untuk menggapai maghfirah Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Yang menghidupkan awal Rajab dengan kita menghidupkan hati kita dan kita bertobat kepada Allah, insya Allah kita akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Maka di awal-awal hayulah yang harus kita perbaiki hablum minallah, yakni yo awal waktu bikrihin insya karena ancaman Allah lebih dahsyat ketika kita membaca surat alladzina hum an salatihim wi ora macem-macem sahun kun kita kata. Makanya Ibu Bapak yuk renungakan, kalau kita mengandalkan amalan sholat, sudah berapa banyak sholat yang tidak pernah tepat waktu. Sedangkan mengakhirkan sholat, melalaikan waktu sholat, alladzina hum an sholatihim sahu, tidak macam-macam. Wong kula mah hebat ning polisi mah taate luar biasa. Berangkat ning Serang jere wong tuane nggo helm. Oh iya nggo helm ya Pak. Surat-surate kudu komplit. Kenapa di peraturan manusia kita lebih tanggap daripada peraturan Allah yang tertera sebelum adanya dunia? Alladzina hum an sholatihim sahun. Amal mana Mana yang harus kita andalkan di hadapan Allah? Kalau sholat kita seumur hidup tidak pernah tepat waktu. Saya teringat dengan Allahummaghfirlah Kiai Abdul Latif Cibeber. Beliau mengatakan berkah hidupnya kalau kita menjaga awal waktu. Bahkan kalau kita selalu awal waktu, karena itu yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ancamannya pundi? Ke ancamannya ke, Bapak Ibu. Sengen Khalifah Malik bin Marwan. Kenal? Malik. Malik. Boten kenal. Ari Marwan. Marwan. Ayolah kesing kenal ya. Kula gaya boten kenal badal mah. Khalifah Malik bin Marwan, Ibu, Pak. Saat itu kedatangan seorang pemuda. Ay, yang ngadeg diomong, dodok diomong. Apa setengah ngadeg setengah ngadeg kon ya? Lah ya dodok jerek je wong enom je ceramai dodok barang ngadeg je pegel iku je. Ai, lah ya peluan ibu lah, wong ibu ge asale ora ngelonjor barang seniki mah masih ngelonjor bae. Tapi lamun wong lanang maning pundi saos wenten pengajian boten wenten sing ngelonjor, boten wenten. Akeh-akeh wong wadon, Kang. Klepon sih, Kang. Boten uning ku lega. Berangkat mating ting je orang ngelonjor barang pas embekan gaya Allah ya ning Masjid Agung ke lamun pengajian. Cek minggir sing mrono ku arep ning senderan tiang niki niki. Cek geser je. Begitu dodok ngelonjor maning, barang ngelonjor sampai peragat ngelonjor. Tujuannya apa selonjoran, Ibu Bapak? Menghilangkan rasa pegel, gitu. Asale kan boten ngelonjor. Asale mah antep bae sila kaya wong lanang kan. Atau dodok tahiyat akhir kan. Lah barang 10 menit awal ngerongkaken ngaji, jemper ieu. Geser sebelah kanan. Lah barang wis 10 menit maning, je minggir ki arep ki pengen ngelonjor. Ngelonjor. Pada bae ngelonjor ka pegel nggih, Bu ya. Maksudnya apa? Ikhtiar ning Gusti Allah menawa iku pegel lagi nguras dosane ibu-ibu. Alhamdulillah. Makane tarakaken, Ibu Bapak, punten Kang. Ketika kita hadir pengajian, pegel boten? Ketika hadir pengajian, pegel boten? Sing jujur, pegel boten? Pegel boten? Seorang ngandel. Ngomong bae pegel mah. Waduh jek kita kian ya Allah ya Rabbi subhanallah. Iku kadang-kadang dodokin tengah pisan. Apa ndi? Puguan pegel pengen balik. Cek mikir meranek aja. Isin puguan kedeleng kiai. Sing pinggir be pinggir pagar marane meripil aja. Ai masih bodoh, ibu arep hadir napa boten arep pada balik geberak kula megelis rereni. Aja mana sing hadir pada turu kabeh mah teger. Endak gelis beres. Sing wayake lamun kula maras mah lake sing turu, lake sing pegel, lake sing balik, iki sing risi. Lah iya kapan rereni? Kita kata dados ibu menawi ke ibu ke makane mantuk pengajian niku Kang punten. Boten wenten sing melayu-melayu lamun balik pengajian. Bener boten? Berangkat pengajian ane sing melayu-melayu. Boten wenten. Berangkat pengajian nyantai. Balik pengajian lebih nyantai. Kelepan abot. Astagfirullahaladzim. Sok ibu bapak lamun melaku sing riki ke nangor ayah goyok. Abot kelipun je. Iku lagi ngegondol ganjaran sing Masjid Agung Kejayan kangge ibu bapak ning griyane. Makane paham sing ngelonjor kun ora bakal tangi langsung. Teh cekelenting tangan kita ki. Kelemen luar dituntun biyu je. Anu wangi lagi dodok. Kita terus batan ke wenten Malik bin Marwan. Ai Malik wong ya Malik je. Apa ada openan iku? Bu Nyai wis ngelonjor bae, Bu Nyai. Openan bae. Gele wis oleh kue. Wis enteng ning masjid kue. Nggih dah. Dorong puguan. Arep mangan kerok mbok nganti celuk. Lah selangkin dahari lah. Makanya mau dodokkan lagi sembari ngencengaken, tetapi iki wis kenceng nggih kan. Makanya wani ngadeg, mau rada kendor. Makanya orang melaku biasanya kalau melaku bukan melorot. Eh, gampang. Terus tabatan. Sampai pundi kan? Malik. Ayo wong dereng beres Malik. Malik bin Marwan, ibu bapak, khalifah. Pada saat itu memimpin satu negara. Kedatangan seorang pemuda yang memang pemuda ini akan mengadukan satu aduan kepada Malik bin Marwan sebagai khalifah, presiden lah. Pemuda ini, ibu bapak, sampai sedih mau mengadu kepada Malik bin Marwan. Pengaduan apa yang diadukan oleh pemuda ini? "Ya Khalifah Malik bin Marwan, bolehkah aku bertanya kepada Anda satu perkara yang menyebabkan saya dalam hatinya belum sampai detik ini mencari jawaban, tak ada jawaban. Maka hari ini saya ingin bertanya kepada engkau, wahai Khalifah, adakah jawaban yang masih ngeganjal ning ati ke?" CP wong enom ke. Lah barang mengkotenaken, apa yang menyebabkan engkau dalam hatinya masih ngeganjel? CP wong enom, isin kulane. Wis ngomong bae. Apa yang menyebabkan hatimu sampai detik ini belum ada jawaban? "Mengketen ki, Khalifah. Apakah benar Allah katakan innallaha ghafurur rahim? Allah Maha Pengampun. Allah memberikan ampunan kepada hambanya sekalipun hamba itu banyak dosanya. Benarkah jikalau saya banyak dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala?" Jere Malik bin Marwan, "He wong nom, sekalipun dosamu isi dunia ini penuh dengan dosamu, innallaha ghafurur rahim, sifat ghafurnya Allah lebih luas daripada dosamu." Berarti diampuni, diampuni. Sing benar? Nggih. Dosamu apa? Isin. Dosa nirane apa? Isin, Tuan. Enggak, ane takon-takon. Dosa saya itu ya profesi saya. Dosa saya profesi saya. Maksudnya? Kula niki profesine tukang nyolongi kafan wong mati." Ay bener niki, wenten ning kitab Al-Kabair. Ning kitab Al-Kabair diterangkan bahwa ada seorang pemuda yang mengadukan perilakunya, jadi profesi niku, ibu bapak, tukang nyolong kafan wong mati. Lah jere Malik bin, "Hei, apanya kamu profesi pekerjaanmu mengambil kafan orang yang sudah meninggal? Apakah tidak ada pekerjaan lain?" Eh, wong bengen dilawan. Wong bengen mau ngelak karyawan-karyawan pun masih kurang dit ta. Ojek online lake, Maxim lake, Gokar lake, Gober lake. Nggih ta? Bengen lake Aqua. Wong seniki mah di ngejokoti botol Aqua ge bangkit derbe duit, nggih ta boten? Dulu masih susah. Maka saat itu Malik bin Marwan, "Apa yang menyebabkan engkau belum ada jawaban?" "Profesi saya memang mengambil kafan orang yang meninggal dan sudah dikubur." Pada saat niku, ibu bapak, ternyata begini ceritanya, wahai khalifah. Suatu ketika kula niku ya pegel Kang, premen ngadeg bae kuwen. Kerok kene Kejayan kini ya. Dodok diomong, ngadeg diomong, lah ke kasur biar ngegolong pisan gitu malas ya. Nggih. Lanjut boten? Terus boten? Barang niku CP wong enome, "Keten ke, Tuan Khalifah. Awal muasal kemarin, seminggu yang lalu, saya biasa menjalankan profesi saya setiap malam. Ketika terdengar di kampung sebelah, di kampung yang ada pengumuman meninggal dunia, maka malam siap saya beraksi. Bi hebat. Oleh cateran, arep ngejokoti kafan kin, mau tuh cateran nyalati wong mati dudu. Iku mah proyeknya wong santri ya. Nggih ya. Weh, makan aja macam-macam karo wong santri mah. Insya Allah wong santri mah uripe berkah. Senajan saiki payah, gak engko mah sukses. Ko contoh kiai kula, guru kula Kang Haji Ma'ruf ku di santri bengeni sedikit sukses, alhamdulillah. Tak doakaken menawi santri-santri sing wenten niki Kejayan niki dados ulama sedanten. Amin. Cita-citane dikabulaken ning Gusti Allah. Amin. Sing penting napik sampai putus asa wong santri mah. Nggih? Jangan sampai putus asa. Endahaken bae wong kabeh maning dohor. Wong santri mau sing ngisor bae ajak elagane. Nggih ta koten? Entah wong lain mah pada ning dohor kabeh, entah manek ning diseduwuri sir meraneka. Wong santri ning ndi ning ngisor bae. Nonggo diregeli dheweke. Ap ning diregeli during sore kun. Wis wong santri maning ngisor bae. Nggih ta koten? Ya Allah ya Rabbi, mulia wong santri mah. Enda ora duwe gajian enggak? Weh. Kam akilin akilin ahyan madahibuhu wa jahilin jahilin talqahu marzuqon. Dalil santri ke mang, tenang mang. Wong kula gak santri. Gitu? Makanya ibu lamun drebe mantu santri, insya Allah buki dalile ki. Gitu? Wow, nike. Apa coba CP sairan niku kok? Endahaken bae. Banyak beberapa orang yang punya titel, punya jabatan, punya profesi, gaji gede. Tapi apa? Ahyan madahibuhu. Uripe susah. Betul batan? Gaji 5 juta susah bae. Ning Cilegon iki mah ngomong wong Kejayan, maaf pun tak aja melotot-melotot. Ayo ngomong wong Cilegon iki mah. Pundi 5 juta ning posko. Ngembel motor NMAX sing hargane 33 juta. Dipotong gajian per bulan 750. Ku anake telu. Orang duwe omah, ngontrak pisan. Kan ning Kenangan mah kontrakan kabeh kan. Ning anu ning kampung kula Kenangan kontrakan sedanten. Lah barang gaji 5 juta dijokot motor, dijokot kontrakan 700 banding, lah tinggal pira? Tekane sebulan sepisan 5 jutane. Anaknya arep belanja sing endi belanjane? Komo wis bulan Rajab kin mak, wong wadon mah angar enger bae kun. Wong Rajab kun nonggoni je. Makane wong Cilegon mah wong wadon ko, ibu-ibu ko pinter, Pak. Pinter pada saat kapan? Trewoh pada saat Lebaran ngomongnya apa coba? Wis Kang je, wis ora mikiri kita maning. Sing penting bocah-bocah bae tuku kelambi mah. Lah wong dheweke emang ngembile setelah kian ki balik sing kene ngembil ki dikin. Engko lunas bulan Sakban, ngembil maning bulan Rowa. Lunas Ramadan, tenang. Anu wonge lagi dodok. Lah barang Lebaran jere jek uruk tuku kelambi, wong dheweke mah wis ning lemarine roro. Nggih batan. Kayak wong iya kan ora doyan tuku kelambi ning laki jere laki, alhamdulillah senange saiki mah wis sadar lah kita. Lah barang pas Lebaran, lah iku kelambi sing endi kune kun kelambi baru kun. Ora wero iku. Semenjak Rajab, Rowah, Roro. Emangnya kakang nongkokan kelambi ning kita? Aduh. Iku sing wadon ning arepan neraka jahanam kukuwen. Alhamdulillah. Ayo masih bodoh. Dereng rawut ta. Suweni ya. Wis 11.30, jam 12 iki nek Kang Haji Ma'ruf. Terus suwene, Bah. Aduh, wis sejam iki niki, 11.30 keras, 11.45. Terus. Risi amat ya. Telepon mungkin gerehin. Mau kan lamun nginum reren kula mah. Lamun nginum mundun. Wih, mobil masih pakai full tank je, full tank gini kin. Nggih ta? Iki full tank iki ibarat jarak keliling mah dorong nyampe ning tujuan. Nggih ta? Terus batan. Koh, Ibu, makanya mang santri jangan putus asa. Koh, pualang bek wong wenten ki fakta kula dewek. Wenten rencangan medamel gaji 6 juta. Pualang bae, waduh, nepakin das bae. Anaknya maroro. Nepakin das bae umah dewek. Umah is derebe dewek, tapi mu nepukin das bae. Iku barang baje ngomong pas tak ajak sereng kula mun mangketen acara mangket, yu melu ndawero. Ndak aja seudon bae ning kita. Bahasanya apa? Kang Haji maning umah bae jet lemu bae. Lawang nyontoh Kang Haji Ma'ruf je. Lemu bae Kang Haji Ma'ruf kuru-kuru. Makanya tak contoh. Nggih ta? Iku barang he, aja mengkon ndawero ke profesi kita. Yuk berangkat. Berangkat. Wi enak ya ngomong doang iya je. Pun ngelunjak iku. Iku rada nyelekit ning ati kun, Bu. Ngomong je ngomong doang. Ai puatak iris rekin ya. Ngomong podo poyahe kiyen. Payah enti lamun takin sing jamakin laka sing balik laka sing ngantuk payah. Kapan reren? Kita katan aja ngomong payah. Wi ya Allah ya Rabbi subhanallah. Cepek kulane enakan kakang enggak? Berangkat subuh balik sore. Jam terusan tanggal 5 tanggal 17 cair 6 juta. Begini batan. Iku barang baca. Aduh Kang Haji waleng. 6 juta kuwen gali lobang tutup lobang. Mengko nonggone ning pundi? Ning warung. Ning warung kun ngebon bae gitu kuwen. Rokone terus anak pempes susu segala kabeh ning warung. Iku gajian mikir kula ya Allah ning warung pire kiyen. Orang bayar listrik je orang kini ya Allah ya Rabbiku. Anak lah ngejaluk je, Pak, tuku nasi padang. Waduh, pesan pualang ning endas. Karo rendang jale tuku dimin berangkat dimin. Jajal wong santri. Weh, ya Allah ya Rabbi. Pundi je wau nika ayan madahibuhu. Tapi apa? Wajahilin jahilin talqahu marzukon. Tapi tidak sedikit orang yang tidak punya jabatan, tidak punya penghasilan perbulanan, tapi talqahu marzukon, nemu ning rizki lancar terus. Lamun sing megawe kan tak omong kita, nggih bener Kang, kakang mapaleng. Lamun lagi megawe, pecil kakang ngomong ning emak, "Mak, wis ganti mak je iwake kun aja tempe bae." Rada-rada daging kan terendang ta, mak. Iya wis engko bapane kon tuku. Telepon, "Pak, bocah-bocah ke tuku anu daging rendang ta apa ta?" Waleng iku. Tuku ning endi kin? Wis kesok maning bae tuku dinginku, berangkat karo bensin. Tuku daging sekilo karo duit. Ora cukup, ora dadi rendang kun dudung wong barang-barangnya durung je. Urung barang-barangnya, dudu ta? Balik sing pasar matang durung. Dorong jere anake, "Pak wis mateng." Aduh dicuwotok mah iku. Ngomong baik. Jere je mateng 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 apa mateng apane wong dagingnya masih mentah je. Wis tanggone ming kono. Rabine masak. Ya Allah, wong rendang pun rada suwe. Orang marut Cikalan. Oh ning Cikalan. Iya mbok kan ora wong Kejayan besti doang. Diparut demen dikai pati ya Allah jam 12 embekan mateng. Kalah sering Kang Haji Ma'ruf mah. Haji Ma'ruf mah sobo diundang karo sapa? Karo bos Padang. Ngebuka warung Padang. Berangkat jam 8 mateng langsung balik kun. Cere anu nek apa cile bah je pun di arep ngriyung bah je pengen mangan anu bah je rendang tenang. Berangkat beres ngedua balik mateng ora ku rendangi. Modal boten. Boten iku wong santri iki maka dinahe dadi wong santri. Tenang mang. Sekarang susah, ke depan insya Allah akan ada ruang tujuan Allah menuju kesuksesan. Senajan saiki payah, Endahaken bae, wong santri kan ngelompok, kadang-kadang ana sing iri ning kiai kuwen. Kita morok diajak ngeriungi. Ana santri mengkonon kuwen. Lamun ana wong santri elok ora diajak karo kiai ini, nohon. Iki mah iya je. Sing parek-parek sing diajak. Kita morok diajak. Kita mau wis siap-siap kelambian, ngadeg ning lawang pondok mengkenen. Sing dicelok sing ning jero, sing lagi turu ora ngelunjak. Lah barang diceluk maning, "He, bocah, mrene," je, ora ngeladeni. Wong kita ora diajak ngeriung je. Kenapa kita nih? Kang ngaji. Gue nguras kolem, duh, bagian nguras kolem gitu. Ngeriung masing turu je. Ana lah wong model mengkonon. Endi wong, endi wong, endi wong. Mang, awas, Mang. Lamun tak ana santri model mengkonon sengit ning kiai ning buri doang sengite ilang seperempat ilmune. Amin. Aja elok sengit ning kiai, Mang, ya. Mang, napik elok sengit ning kiai, kelipun boten diajak pun niku drebih alasan. Endah apa? Endah sirane kuwen ngawang ning kamar. Nggih boten? Boten wenten ceritane kiai guru kun pilih kasih ning murid. Rate karena kiai lebih tahu isi hati muridnya. Betul boten? Takdim kepada para ulama, insya Allah hidup kita akan berkah. Nggih boten? Makanya apa? Al ulama warasatul anbiya. Lamun kula bi, ya Allah, sengen je sengen kun anu, Mang, santri ning kiai kuwen, ya Allah, takdime luar biasa. Agi melaku meneng, wis melaku embek kan melayu. Iki mah bu dibualap. Dibualap mending assalamualaikum mah. Ampura dengen je. Ora jelas. Nggih ta? Niku Mang santri ya. Insyaallah lamun sabar kita akan bisa mengalahkan gajian-gajian orang yang sudah PNS. Insya wis tenang bae, wis dodok bening kono. Sabar, lai pirang tahun maning ora weruh. Lah menawi sih kan goten doakaken, Kang. We wasilah karomah dalailul khairat yang hadir malam hari ini, bapak ibu yang anaknya dididik di pesantren apapun, dimanapun, di pondok pesantren ataupun lembaga pendidikan umum, Allah jadikan orang-orang sukses yang akan mengganti penerus generasi Islam di Kejayan. Amin ya Allah ya Rabbal. Kita kembali Malik bin Marwan. Lah yung turung beres di premen wis meneng ngebak ibu nyai CS besti. Iya, aduh, sing mau tak delengaken bunyai kerudung ireng kun matane tajem amat. Sing mau ngedelengaken kula risi kulane. Wih, ya Allah, kayane mah tatap mataku. Waduh, terus batan Kang Haji kapan sih ke Ababar mawine suwene sih kempes bane. Seba ganteng seba jam 12 kiba. Terus batan Malik bin Marwan. Intinya adalah ibu bapak begitu saat apa ning endi kun? Oh terus, oh iya wis. Wis nurut bae lah ning wong tua malah. Gitu. Terus dah, Bu. Jadi saat itu, Pak, ternyata seminggu yang lalu, wahai Malik bin Marwan, saya mengambil kafannya orang yang baru meninggal. Malam itu Allahu Akbar, saya berangkat cangkul center karo golok biasa melaku gelati ning di makam ning kene iki, ning rika ya, oh ning kana ku gelati ning makam di center. Oh kiyen ke belarake masih teles mau kan kin kayane iki wis kayane wong sugih kin bagus kafane kin dikeduk, beres dikeduk sereng wong enom niku ku. Beres dikeduk kepetuk lelandak dijukut papane, beres iki sir wong iki bagus masih diuculi sing sikil kafane ku. Wih, gede lemu kin maki rada ambek lumayan dijokot anu kafane sing sikil siji ditarik kroro, beres sikil sing tengah diuculi maning pas endas. Begitu dibuka sereng wong enom niki, Pak, pas endasku barang dibuka endase. Kan seharusnya wong padem endase madep ning kiblat. Nggih ta? Pipi nempel ning tanah. Niki mah endase mungkur saking kiblat, muter. Ari sikile ke, sikil, dengkul, badan, weteng mah madep ning kiblat, barang endas mah 180 derajat muter, madepe ning etan. Allahu Akbar, jere wong enom niku, Pak, Bu, ya Allah, embekan kien kita kin bengi kin apes amat, anu wong mati endase muter. Serius kin, rada gaya guyu, rada ning akidah niki, nggih ta? Wis lah, didokon maning, dodok ning dhuwur kuburan. Ngimpi apa kita kin, ya Allah? Ari mengkene kin, mas lah, ora tak cukut lah, tak uruk maning. Diurugi boten bangkit, dipendet klemen aja, risi wong muter aja, gitu lah. Barang lagi ngelamun ning dhuwur kuburan, klemen wong mati kian mengkenen, wenten suara sing tetaken ning wong enom. Suarane munculin sing pundi, boten wenten sing uning. "He, wong enom!" Apa nih, kaget kuwi. Oh, itu wong enom ta masih, kecuali sing tua, "Hei, wong tua!" Masih aja iya kaget gitu. "Hei, wong enom, pengen weruh sire ikut jenazah kelemen muter endase?" Pukul lagi tak pikiri, sirane siapa ngomong gini. "Lamun sire pengen weruh, tak anen weruh sire." "Nggih, Tuan, penasaran." Ebekan kian, he suara kita nemu jenazah endase muter 180 derajat muter. Lagi dikuburi mboten, madhep ning kiblat. Barang embekan sipeng dikedok, muter endase madhep ning etan. Kelipun iku uwong pada waktu urip ning dunyane doyan ngelelawe ure ning waktu salat. Wis iku lah judulnya lah, nggih ta? Nggih ta? Maksudnya apa ngelelawe ure ning salat tuh? Lah iya, lamun dikisahkan hayya 'alas shalah umpamane, kupinge ngerungu ngerungu, gue dingin lah go. Hayya 'alal falah lah, kagol makan bae itu tak sekalian. Mengko ning alam kubur model uwong ngelawa orang ning waktu sholat, senajan ibadah hebat, sodakoh hebat, perbuatannya mantep, tapi pada saat hidup di dunianya dia sering meninggalkan awal waktu sholat, embekan ning akhirat wis orang ning akhirat, ning alam kubure muter ndase. Ning kuburan ndi kuwen? Ning kuburan Kenangan niku mah. Hari ini Kejayan mboten? Alhamdulillahirabbil alamin, guru kula kita Abah Yai Barmawi sampun rawuh. Mengko demen gawang lagi embekan rawuh aja. Nggih. Kita nggih. Tala'al badru alaina yatil wada wajaba. Alillahi da tala'al alaina yatil wada wajaba alaina mada'a lillahi da tala'al yatil wada wajaba alaina mada'a lillahi. Alhamdulillahirabbil alamin, guru kula, abah kula sampun rawuh ning tempat dalam keadaan sehat wal afiyah. Menawi selalu diisungi keberkahan lan kesehatan maring Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Niki lanjut ta boten? Lanjut ta boten? Wis ora ngandel wong sing mau ngedelangan Abah Yai Baik. Ya padahal enom gitu. Ai. Terus boten? Go. As-salatu fi waktiha. Salat awal waktu. Hayo kita awali di awal malam Rajab. Kita niatkan awal waktu pada saat sebulan Rajab ini kita awali sholat kita dengan awal waktu. Mudah-mudahan di alam kubur kita diberikan kesenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Yang kedua, amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, summa birru walidayhi. Intinya adalah ibu bapak kita sholat, kita ngaji, bahkan kita bermuta'alim, kita belajar ilmu agama, tidak ada lain. Allah cinta terhadap seseorang anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Betul batan? Karena hakikatnya kita hidup di dunia ini sebabnya ada orang tua. Maka Rasulullah mengatakan amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala summa birru walidayhi, yakni kita berbakti dan berbuat baik sama orang tua kita. Siap napa batan? Siap batan? Siap batan? Sebabnya ibu bapak di dunia ini adanya orang tua kita. Sebabnya kita terlahir di dunia ini, sebabnya ada orang tua kita. Bahkan pangkat yang paling utama di hadapan Allah, Allah ridho kepada kita dengan ibadahnya. Allah melihat keridhaan orang tua kita terhadap kita. Sehebat apapun seorang anak, bahkan seorang hamba sujudnya 1000 sujud, bahkan dia sedekah miliaran, tapi kalau tidak ada baktinya sama orang tua, maaf punten, tak ada guna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabbi, subhanallah, wong tua malah kereren-reren yang ngurusi anak. Aman anak mana reren yang ngurusi wong tua. Kita boten. Bahkan wong tua mau ora hitung-hitungan kanggo ngebiayai anak. Masih mending kita bejaya turune ning buri daripada kita ning arep, mendingan iku kanggo anak. Kita boten, Ibu. Makanya sok kadang-kadang kula rada nangis, ibu bapak pun dinangisi, wong acara ngehol-ngehol wong tua aja cecilikan. Yo, punten ki, punten. Kula pada saat ning Cilegon kekatahan ning Cilegon. Pada saat pengajian, atanapi pada saat kula ning gereja, "Ustaz, tolong ya rawuh ning gereja kula." "Ayo napa, Bu?" "Pak, ayo ngehol wong tua kula." Terus bakta santri, "Boten usah, wis kalebe santrine." "Ayo ora kurang ta?" "Boten." "Sereng tetangga-tangga?" "Boten, wong teluan doang." Ini ngelunjang. Barang bat ja bahasane napa je, Pak, Bu? Maaf, ini renungan buat kita bersama. Kelipun je wong teluan iki. "Wis lah, Ustad, wong kitane ora mampu, cecilikan bae ngehol ibu kitane." Nges, kula menangis. Pun dinangis. Apakah engkau tidak sadar, wahai anak? Pernahkah orang tua kita mengecilkan kita biayanya? Berapapun biaya yang dikeluarkan oleh orang tua terhadap anak, kecil apa besar? Alit apa gede? Lah barang wis mati ngohol cecilikan. Kita tidak bisa bicara orang tua kita yang sudah meninggal, kita yang masih hidup. Hajat pirang puluh juta dibiayani. Tapi barang wong tua ninggal barang ngehol cecilikan, anak lima lah kesing sanggup. Bahasane napa coba? Wong mboten beja, wong HP nyekel, motor duwe, anake pada nyekel HP ini, ngehol wong tuane je. Ibu bapak nanti di alam kubur dalam kitab At-Tadhkirah fi babid dzikrul maut, apa ibu nanti bilangnya sama Allah? "Tuan, lamun oning pecil kula ning alam dunia ngirim du'u ning kula cecilikan. Lamun weruh mengkenen murtak lahiraken tuan Kejayan." Wong ngebela di wong tua sing wis mati ja iya ya ora. Makanya malam hari ini bangga orang tua kita, Abai Hanan, Abai Hanafi, Abai Rafai, dengan jiwa muda, dengan jiwa masa semangatnya orang Kejayan kompak maler wenten. Milad dalailul khairat. Hakikatnya beliau guru kita ada di tengah-tengah kita. Lamun lake dalailan Kejayan iku wong tua kula, he bocah sira kuwen. Kita sing bengen ngadakaken mati-matian gena sira urip berkah ning Kejayan. Tapi barang wis lake kita sirkin pada ngenak-ngenak pading. Ayo melompong kabeh. Iki niki lagi pada apa kini kini? Wong matane melotot, wonge meneng kayak wong kesurupan. Kita nega wedi. Lah engge. Ketika orang tua nengok anak jauh perjalanannya, kalipun tidak punya uang, orang tua rela melepas cincinnya. Betul betul. Anak coba ketika orang tuanya sakit, begitu arep nengok ning luar kota, ora duwe duit, motor nongkrong, HP nyekel, jek ora nengok wong tua niret ta, jere gering. Ah meranani gua tuh wong lagi ongkosi. Makanya memang itu orang tua tidak pernah perhitungan ngurusin anak, tapi anak perhitungan ngurusin orang tua. Nggih boten? Aja maning mang santri tolong, bahwa ada satu riwayat Rasulullah menawarkan apa kalimatnya di awal bulan Rajab, in aradtumur rohah waqtal mauti minal ajzi wal khuruj ma'al iman wan najat minasyaiton fahtaramu hadhihi syuhur kullaha bikasrati siyam. Apa kata Rasulullah? Jikalau ada umatku lamun tah wenten wong Kejayan pengen sekaratil mauti senang, husnul khotimah, gampang uculi ruhe, imane kebakte, pengen taboten? Pengen taboten? Kalau kita pengen, kata Rasulullah, yang namanya sekaratil maut Bapak Ibu, tidak ada yang tahu rasa sakitnya. Cuman kita melihat sejarah riwayat baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasul derbi dosa batan, Kanjeng Nabi derbi dosa batan, ahli ibadah, ahli ibadah, dijamin surga batan. Pada saat sekaratil maut beliau ngejerit batan, ngejerit. Ya Allah ya Rabb, ini rasa sakit sakaratil maut itu ya Allah. Sampai Ijrail mengatakan, wahai habibana ya Rasulullah, maafkan hamba, maafkan saya ya Rasul. Saya hanya diperintahkan dan sayalah yang ditugaskan untuk mengambil ruhmu wahai Rasul. Memang ini rasa sakit kematian. Ya Allah ya Rabb, jikalau memang rasa sakit sakaratil maut seperti ini, maka saya mohon ya Allah, saya mohon ya Allah, jikalau nanti ada seluruh umatku sakaratil mautnya model seperti ini ya Allah, cukup saja aku yang menanggung rasa sakit sakaratil maut seluruh umatku. Kanjeng Nabi ngebelani kula ning arepan Allah sampai sakaratil maut endah Kanjeng Nabi sing nanggung. Niki acara Dalailul Khairat, junjungan baginda Nabi Muhammad SAW, salawat Nabi. Kenapa kita tidak pernah menjunjung tinggi? Bahkan syiar agama melalui satu Rajab Rasulullah berperan. Gitu? Iku Kanjeng Nabi, Pak. Aja maning kula. Akeh dosane, akeh. Dijamin surga boten? Boten. Ahli ibadah bukan. Tapi kita ini ya Allah ya Rabbi subhanallah. Bu, Pak, Pak, Bu, Bu. Lanjut. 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 Hei, kapan rerene sih, Bah? Sampun ta, Bah? Nen kode sih, Bah. Iya, embekan rawu maning kerunya, maning wong tua, maning ya. Iya, wis lanjut be ya. Iya, wis jam 12, sejam setengah biko ya. Ngeno mareren. Bener, wong arane ge mobil jalan reren rest area, reren bakali. Nggih ta? Apa niki niki? Hah? Weh, ya Allah ya Rabbi subhanallah. Insyaallah niki mah lewat doang. Nggih ta? Insyaallah lewat doang. Nggih ta? Yuk sambil sholawatan lah menawi lewat ki udane ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Mudah-mudahan keberkahan bagi kita semuanya dan kita disambut oleh baginda Nabi Muhammad SAW nanti di yaumil qiyamah dengan syafaatil udma beliau. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sampun kan? Hah? Ay dorong. Oh wes mau kan? Abah siap. Sampun siap. Lagi dahar. Suwene bah mangane bah. Iya wis terus bae. Nggih. Nggih dah terus ya. Birru aba'akum tabarru abna'akum. Kalau kita pengen dimuliakan oleh anak-anak kita kelak nanti, maka muliakanlah orang tua kita yang masih hidup atau yang sudah meninggal dunia. Jangan pernah kita abaikan ibu bapak. Berbuat baik sama orang tua. Di Allah ya Rabbi subhanallah. Makanya ada sebuah riwayat, sebuah cerita. Gara-gara kita ini durhaka sama orang tua kita akan diberikan siksaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita, Bu, Pak, wahai para pemuda, para mang santri, ayo kita muliakan orang tua kita. Apalagi pada saat sakaratil maut orang tua kita, yang dibutuhkan adalah kita baca Al-Qur'anul. Coba bayangkan, Pak, ketika kita sakaratil maut, anak sing pertama maca Yasin, sing siji baca surat Ar-Ra'd, sing siji maca surat Al-Waqiah. Dia Allah ya Rabbi subhanallah. Senang boten? Senang boten? Karena senangnya kita ketika kita menjadi orang tua ketika sakaratil maut, anak kita yang baca Al-Qur'anul Karim bahkan mentalkinkan di dalam telinga kita, Bu, la ilaha illallah. Iku anak, iku pecil. Tapi kalau orang lain maapunten ibu bapak, nggak ada senangnya. Iki maka dinahu ning Cilegon mah. Barang baca apa coba? Wes gampang ustad. Wong tua kita sakaratil maut telepon ustad. Ayo orang ngelunjak sih rezeki. Coba bayangkan Pak, kalau memang kita mau membalas, kan ada sebuah Al-Qur'anul Karim ngomong akan imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma. Wa kullahuma qawlan karima. Apa cebek Allah Subhanahu wa taala? Hei manusia, hamba-hambaku yang beriman, khusus ning Kejayan. Wong ngaji ning Kejayanku, dudu ning Kenanga. Ayo ngomong-ngomong kan enggak tahu adoh aja. Wis Kejayan bae wong enane. Nggih ta? Imma yablughanna indakal kibar. Apabila orang tua kita yang sudah lanjut usia butuh kita. Agi alit mangge bae bupak lamun kula derbe atlet kepecel mengketen ke ngelunjak umpamane ngebentak. Tong, ding, ke tokakan rokok bapak. Lah, ora. Ketika anak kita berbicara seperti itu, mrene sir, jewer sir, nggih boten? Tapi ketika kita sudah lanjut usia, anak kita sudah punya istri, anak kita sudah punya suami. Ketika ibu bapak dibentak sereng anake, wani ngejewer, boten. Ning pundi? Melayu ning kamar. Ibu niku ngusap dada, apa sih? Ya Allah ya Rob. Iki kita anak kita ya Allah. Biasanya orang mengkenan iki mengkenan ya Allah ya. Ku? Iya tah? Ane putune endene nangis ta sereng bapak. Udu nong kelilipan. Bener boten? Ibu lebih hebat menyimpan rasa sakit di hadapan anak-anaknya. Karena ibu bapak lebih pengen anaknya tersenyum di hadapannya. Dan beban yang hebat orang tua dan ibu kepada anaknya itu lebih disimpan daripada diceritakan kepada anak-anaknya. Bener boten? Bener boten? Senajan ditempeli koyo, diomong karo anake, emake lagi ora sehat ta, Mak. Wi ora, lha kun koyone mak, wi apa kian mak ora apa-apa, sirane arep apa. Kenen ki mak, wong ki sukun arep selametan. Aa kun je hasil kian, iya wis, emak sing masak, iya wis ora apa-apa. Emak sehat kan? Sehat. Padang mah lagi palang gering. Tapi rela, rela. Sing penting anak senang. Nggih boten? Bahkan anak kita yang kecil kita nggak pernah punya waktu, Pak. Begitu saat kita memegang jidatnya pada saat panas, wis ora ngedeleng jam 2, ora ngedeleng jam 3, sing penting anak kita selamat. Bener boten? Tapi ketika kita sudah sukses, ditelepon karo wong tuane, tong, he, ibu nireko wis payah, gancang balik. Mak, dalu kini kian, kesok maning. Itu anak yang tidak pernah ada hak surganya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada anak yang kaya, Pak. Tidak ada anak yang kaya. Yang kaya adalah orang tua kita. Embekan sugih semit be sombong ning wong tuane. Nggih boten? Iki maneh Kenange. Kejayan maro-maro. Embekan ngene kita ngedak Kejayan. Nggih ta boten? Wis kok. Artinya apa? Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Wa bil walidaini ihsana. Buat apa sujud? Buat apa kita? Takbirnya luar biasa, sujudnya lama, takbirnya hebat. Kalau tidak ada aplikasi amalan sholat untuk berbakti sama orang tua kita, wabil walidaini ihsana. Buat apa sholat? Jadi Allah siapa apa sujud-sujud nih kita? Nih wong tua nilai ke dusun ada. Wis ora rakor sirtong. Bapak nyerane endi? Wis sih, wis jam 12 12.30 kene kiyen. Turu merana kah? Untungnya ya Allah ya Rabbi, subhanallah. Nggih ta? Birrul walidain, muliakan orang tua kita, apalagi yang sudah meninggal dunia. Kakang-kakang, mamang santri untung lamun rajin ning pondoke, wong tua kula sampun ning alam kubur. Ikut tiap dinten, ya Allah ya Rabb, ini kenikmatan apa yang Engkau berikan kepada hamba. Iku anak putu nirane lagi dalailan kuning Masjid Agung Kejayan. Tapi lamun wong Kejayan, wong enomi lagi main maksiat. Ketika itu orang tua kita di alam kubur, Tuhan, ini tambahan siksaan model apa Tuhan? Lebih dahsyat dari kemarin. Iku kiriman anak putu nire lagi maksiat nih Kejayan. Itukah balasan kita sama orang tua? Jawab sih, ora menang bae. Sing mau meneng bae. Kita muliakan orang tua kita, insya Allah hidup kita mulia. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh.